Gue sih. Gue dingin ngono ngesuk pas. Gadi lu gede. Wis kono ora apa wis. Kok yo Iya. Apa mau? Ngene lho. Bapak ki wis tuwa. Lha nopo? Wis mengguk bapak ki wis tuwa. Bapak ki yo pengin ngomong cucu. Ya sak dijodohke kok jaman apa wae. Dijodohke lho apa iki ora payu. Aku mudeng kowe payu. Tapi sing mbok gawa ning omah ki lho, kreak-kreak kok ngono. Bosok iki ya. Ngono ning kene yo kreak-kreak to Pak. Astagfirullahaladzim, kowe iki nek di nalarmu padha mbokmu. Angger dikandani wong tuwa yo ora. Jenenge bocah ki ben golek dhewe sik. Ya to, mengko nek kirane ra cocok mbek dhewe gek dikandani. Ngono kuwi. Anjing. Kandani yo angel iki. Ora masalah nom. Iki kahanane wis angel. Angel piye? Posisine ning gone kene iki wis angel. Aku kekuasaanku sak menake iki sedangkan aku wis loro-loronan wotak watuk wis tuwa. Kowe meh tak juduke karo wong sing Sakti Madraguna, cara dene ngono lho. Ora sak cek-cek mek lha apa mleh jangkrik. Sakti iki ngopo? Kowe ngerti sing jenenge sakti kae sing sok dhewe. Mau kan wis mbok bahas to kok sakti. Maksude Sakti kuwi piye? ora maksude wong sing iso ngayomi kowe, sing iso ngamanke keluargane dhewe. Aja ndelok Posisi kekuasaanku ki akeh lho. Nek iki aku wis lara. Maido wae aja wong ndelok loro. wong saka kesinge. Ngerti ra? Senenge kok ngono iki. Jadi angel kaya Allah Gusti. Wong ketok apik ki jebulane elek bosok iki lho akeh. Sing tak maksud ora elek bosok iki mau. Sing tak maksud aku ndek kekuasaan sakmene akeh kuwi anakku wedok siji. Lah nek kuwi entuk jodone sing sembarangan, percuma leku bangun sekonol tak gegeri kabeh mbiyen. Karang dene ragaku wis tuwa, watuk-watukan. Aku pengin duwe mantu ki sing digdoyo ngono kae lho, sing gagah, sing keren. Kowe iki gagah-gagah to, Gong. Aku ora gagah, kasunyatane kabeh wong do wedi mbak aku. Hah? Pak tak. Anak buahku loro kan lho ditakon nyelidiki. Takon goleke bibit-bibit unggul sing cara dine cocok ngono. Bapak cocok aku ora cocok engko. Kowe to manut to wong tuwa. Sik, tak andeni rumah tangga. Nek sing siji cocok siji ora cocok. Ora bakal suwi. Ora gathuk, ora harmoni. Kowe ora ngerti pepatah. Witing tresno jalaran saka kulino. Kulinane sapa?